Assalamualaikum dulur, piye kabare? Keadaane sehat kabeh to? Donga dinonga wae muga-muga kabeh diparingi kesehatan, lancar rezekine, cukup gawe nyekolahne anak bojo, nyekolahne anak, nyandang pangane bojo anak cukup. Ngene iki lho dulur, kehidupane ning desa. Lek ndelok dalan, ndelok gunung, ndelok wit-witan ya ayem ning ati. Tapi lek iku nyawang tanduran, gunung, wit-witan ayem. Tapi ya ngerti dhewe sampean dulur, ning urip ning kampung ki ya duwe tangga, duwe dulur, duwe apa-apa ya wis beda-beda sifate. Iki yo mari dikabari bojo, mari dilabrak wong dulur, labrak tangga. Sekenek omongan wong liya wis percaya ae jenenge tangga iku. Ora ngerti asline, ora ngerti jluntrunge, ucuk-ucuk mara metenteng-metenteng. Asline masalah sepele bolo, dulur. Iki lho ana tangga sing kesusahan, bapake ninggal. Lah biasane kan wong lek kampung kan ya padha rewang lah, rewang masak, nggih slametan, nggih tahlilan ngono lho dulur. Lah iku kan ning tuan rumah biasane sing rewang iki diwehi gula lah dulur. Ya bojoku kuwi bagian ngedumne iku, dune gula ning tangga-tangga ceritane iki. Lah pas ngedumi gula nggone tanggaku sing nglabrak bojoku ki mau, wonge gak ana, pintune bukaan. Lah ning bojoku gulane iki diwehne meja, diceluk kan ora krungu. Lah wis mari ngono wis tinggal mulih. Terus ngono dulur, bojoku diparani jarene nggone wonge ra diwehi gula, jere adu-adu ngene. Ya sujono bojoku kentel dulur. Ya wonge gentiti genahne, tapi ya sopan lah, musuh tangga dhewe. Engko lek kereng-kereng dikira ora gelem tetanggan. Ya wis sembolah dulur, ya seneng kehidupan, jeneng kehidupan ya ngono. Ana abang, ana putih, ana bengi, ana awan. Tapi ya ora kabeh tangga ki ya ngono, ya ana sing ngono, ana sing enggak. Intine dulur, ora ana kehidupan tanpa masalah, lan ora ana masalah tanpa solusi. Wis